suwe maju hop hap hop hap wap hop wah wah sapa iki Anoman kowe sapa Prabu Herawani kadang mudhone kok Prabu Herawana nggawa apa Anoman wit-witan nggawa apa ngepruk ndasmu idan ayo maju hap tampanono lho hei wah diuncalke tenan parat oh tampanono genti lho hep oh hep lho aja mbok ubengne ayo lek iso ubengno kono tangan kiwa gak kuat iki man awas lho hap iki sing ganggu yen mau iki baleni wah awas hop yo yo apa wah oh wah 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 Swatama mangsa
Trikata sang Gatotkaca kinun mapaking ngarga suta takapira tresna manehar muji sakti muji sakti nira wang-wang semu anggar cita wang-wang semu anggar cita anak Mas Pringgondani anak Angger Gatotkaca kados pundi kabul kawusanane anggen panjenengan anak Mas Gatotkaca prapta dhateng Karang Kadempel sowan ngarsane Ki Lurah Semar Badranaya kula ingkang kapernah nyepuhi dhumateng putra-putra Pandhawa anggenipun badhe mboyongi dhateng Ki Lurah Semar kundur menyang negara Ngamarta awit sampun dangu boten katingal sowan Siwanoman pranyata dina samengko nggone Gatotkaca kelawan Yayi Abimanyu prapta ana Karang Kadempel nemoni pepalang wujude ana ratu sabrang ingkang aran Prabu Hirawana saka negara Ngawu Langit mung bakal golek dak-dakaning lelakon ulung wonten ratu sabrang ingkang damel goreh rungeh kahananipun Karang Kadempel lakar kados mekaten wa mula dina samengko aku Gatotkaca sing bakal dadi depane kewuh sing bakal depani Karang Kadempel supaya ngopyak perjurit saka negara Ngawu Langit mboten ngomongaken Ndara Gatotkaca mawon kula sing dadi anake Semar sing minangka dadi ketua Karang Taruna Karang Kadempel rumangsa didak-idak sirah kula karo Hira sapa Truk Hirawana kowe aja mau meneng wae lho Truk anake Semar sing gedhe dhuwur sing jangkae amba mung kowe ning aku ya melu ra nrimani wong loro kudu bersatu padu Truk oke nek ora perlu ngotot lek iso digawe adem supaya ora tintrim kahanane para masyarakat Karang Kadempel kene wis kriwikan kadung dadi grojokan kok adem piye nggih to Ndara iya Bagong mula kang saka kuwi Siwanoman tak jaluk kanthi banget Siwanoman uga melu jejogo kahanane Karang Kadempel dibalekne kabeh prajurit saka negara Ngawu Langit lan uga Prabu Hirawana inggih nggih Purwamadya wasana samendang datan karempit kula ingkang sagah mbelekaken prajurit saking Ngawu Langit inggih payuna sing ati-ati dina samengko ayo mat sinamatan daya supaya ayem tentrem kahanane ana Karang Kadempel Joko kula tenggo lho Den yo Petro Trikata sang Gatotkaca kinun
Oh. Ayo Buyungi batang sayuta karang kadempel cekel Semar Badrana dibekakak. Wah. Mawon mangawur-awur arahan pengarane ngacurit kong maguru kongso tetekaya bu tulo wara pangriing turangga esti ora kata ingkang waca kang lelayu saben dudu karepe Dewi Barat nggonku pacak baris ngirit wadyabala segelar sepapan entuk dawuh saka ratu Gustiku nggone bakal ngebyuki batang sayuta karang kadempel kok dadi kepapak ana wewujudan rewanda ngadang tengah dalan biyuh-biyuh mripate mendana nglorok nyawang aku ora kedep-kedep munyuk yen pancen kowe bisa tata jalma lumrah kaya menungsa marang gaging aku sapa jenengmu ngendi omahmu duwe karep kepiye mapakne lakuku ayo minggah to kowe munyuk takon karo aku Pendhita Kendali Sada Begawan Anoman dasar kepara nyata kowe sapa piye kowe sapa duwe mengku karep kang kepiye tumbake nyerang Kojati ngayang marang paruyunge Megar kaya Jambur Barat ora tedeng ngaling terus terang terus aku nggone ngirit wadyabala mung bakal mboyongi Semar Badranaya yen kowe takon jenengku isih dadi abdi kinasihe panjenengane Sinuwun Prabu Herawana saka negara Ngawu-awu Langit pangkatku Tumenggung yen kowe takon karo aku jenengku Tumenggung Salokat Katut Barat Salokat Katut Barat ya Salokat kuwi bangsane regejing mambu Barat kuwi angin regetan sing mambu katut angin kowe metune saka mburi ya Barat kowe Anoman minggat minggat to yen perlu kowe tudono ngendi dununge Semar Badranaya yen kowe gelem nuduhke endi jenenge Semar Badranaya kowe bakal tak paringi ganjaran sak murwate kowe ora usah dadak nyandak asmane Ki Lurah Semar Badranaya ayo sing ana ngarepmu Anoman Ayanana babu arep apa sugih kendel bondo kewanen sak jogetmu tak kendangi dina lena prapteng lampus tibian pepekku suwuh brasta yen mammu maju sejangkah tugel glum tak gobal balan aja takon dosa kowe edian aja muntap lir kinetap duka yayang kang sinipi umejot patoning wati
kekejero kowe manuk dranjangan kopat kapi teko buntuting ula tapak angin. Hanoman, Matno Sastra Jendramu wataken aji jaya kewijayanmu. Waton tak kedhep kira malik 1000, Tibian dadaku, tibian dadamu cigar. Igo igamu tangisan rondo bojomu cangkemmu. Waduh, waduh, tibian. Jotos tanpa jawab kowe. Ayo maju. Wah. Iya. Awas. Wah. Jebol dadamu. Ayo. Pak, pak. Pak, pak. Pak, pak. Pak, ho, ap. Pak. Loh, pak. Loh, wah. Ayo, ha. Wah, tak edan. Dadamu hapat wet yo wet jambak rambutmu hei hap ho hap jam kowe ha wah wah dadamu angkat wah yo hei wah ho hop buat wah hop buat yo wongko
Yo. Keprok godo pecah kowe. Apa sing ketok Anoman? Godo taman lakon jati. Idian. Awas. Hap hop ap yo. Pat hop iyo hop iyo hop ah. Niki lo ketheke. Ayo perangane prajurit ngawu-awu langit. Yo. Sudirga Pati. Maju. Oh. Awas. Hap ho ha hit hap. Oh. Ya. Ayo ngantemo. Ngantengu sakayangmu. Hap. Ho he. Oh. Ha. Buat. Ho he. Buat. It mati aku. Waduh. Hup ha. It ho. Buat. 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 Mundur. Rosok panas, rosok sebaring. Awas. Rosok panah lo. Wah. Hop. Awas. Wah. Wah.
Awas buri buri. Orang duwe ilmu sangel. Ho. Ha. Ho. Ho. Coklek sisan. Ho. Hit. Awas gong, buri gong. Shh. Yo. Iya. Iya. Hi. Hi. Tajir kan. Sandak gue ngon-ngon ya. Hap hop. Oh ah hit ho hey. Waduh. Waduh. Loh, hei, awas sih mau nang ngendi mati. Wah, hitian pedot kupinge. Ho. Ho, ho, ha. He, ho. Ho, hap, hap, hap. Dan ho, wah, Wah. Yo, cekelen. Hap, ho. Hap, he, ho, wah. Waduh, bar nyokot tinggal geletaan parat weh anoan. Ayo cekelen. Wah dia tinggal turu. Hap, hep, hop, hop, hap, yo, hap, bak. Hi ho hap wak wak hit ho wak ho ha wak ho ha wak ho hap wak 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 ya. Ayo, nanti musuh ngawu langit, musuh muanoman maju, kepruk wit-witan pecah siramu. Awas, hop, hop, hap, meneh, membat mentul, awas. Hop
Wap. Ho, hap, hat. Wak. Di musuhe. Maju. Hop, hap. Hop, hap. Wap. Ho! Wah! Wah. Sopo iki? Anoman kowe sapa? Prabu Herawani. Kadang mudhone Koko Prabu Herawana. Nggawa apa Anoman? Wit-witan. Nggo ngopo? Ngepruk ndasmu. Idan. Ayo, maju. Hap! Tamparana. Lho, hei. Wah, diuncalke tenan parat. Ho, tamparana genti. Lho, hep. Oh, hep. Lho, aja mbok ubengne. Ayo lek iso ubengno kono. Tangan kiwa gak kuat iki, Man. Awas. Lho, hap. Iki sing ganggu yen mau iki. Baleni. Awas. Hop, hep. Yo, hap, wak. Wak, wak. Oh, wak, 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 wak. Yaksa kura rupa sedeng nalendra yaksa lelaku kalmal malingkang gambira marang wah toblas durung nganti petuk karo Gatotkaca lah kok ana wujudan kewan kethek ngamuk parat ngorak-ngarik barisan pusaka negara ngawu-awu langit munyuk ora gelem minggat tabrak dong banteng bledok nyawamu yo awas ngelangening kualang yuwana klarawanten tinder kagunang surem sangara ditambah arung gelelan wah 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 kang solan pacari wah waduh akhirnya so joget po dasare mongso ketik hap ah gluyur kurutuk mutiar hap ap wah hap wah ayo hap wah hap wah
sesuk lerene mbok ben. Awan turu. Ya, di Gatotkaca, di Semar, Prabu Irawana wis ngamuk kaya ngene iki medenine. Ayo maju legane atiku. Wah! Gatotkaca iki mau sing dupak aku kuwi mau. Iya. Ayo maju. Itian. Hap ait opat wen. Sik nang kono jebulane. Matane yak-yakan. Wah. Hap. Wah. Wah. Hop. Oh. Perang ora mutu. Serewet. Ayo maju. Arep ngopo kuwi? Hop. Oh. Wah. Hop hap. Oh. Oh ha. Oh ha. Hey. Oh hap. Wah wah wah. Oh hap hap. Wah. Katri kumulung mangrempak ing wadyabala wadya ronanggana magawe gelar gelar sira wang-wang mangrempap manatir singa manabda lawan waduh ing ngatasé sikute Gatotkaca wah atose nganti kaya petel lha terus-teruske entek tenagaku entek entutku nekuk penjalin ngadep swanana ngarsane bapa penemban Memba Kumara mbok menawa bisa paring dalan perkara iki wae Begawan Memba Kumara kula nyuwun senjata pitulungan.
Saya dalu raras Abdo lintang kumedap Tisti isti sonyo tengah wengi lumrang gandaning pus pito karengman ing putya niro sang Dwijawara lir swaraning matu branto manungsungsa rining kembang witeng klopo melangening kalangman
Semar Badranaya kang pranyata pepalang uga satru sekti kang mungguing cangklakan ingkang bakal gawe tintrim kahananing Karang Kadempel pranyata bisa disingkirake dening Kakang Gatotkaca dene Siwanoman. Nggih. Lakar kados mekaten kula ngaturake panuwun dumateng Ndara-ndara kula putra Pandhawa. Iya. Mula Kang saka mangkono Kyai ayo dina iki tak dereke sowan Ngamarta mundhak dadi pangrantune para pepunden Pandhawa Siwa. Gus nyuwun sewu dinten menika kula dereng purun, kula dereng sagah sowan dhateng Ngamarta. Malah dinten mangke mangaturke weling kula dhateng para Pandhawa utamane ndara kula Janaka. Mang midhangetke nggih Den, mangaturke kalih Kang Rama ndara kula Janaka. Kula purun sowan teng negara Ngamarta, kula purun sowan lan uga momong dhateng pepunden-pepunden panjenengan para Pandhawa janji Ndara Janaka purun nusul kula teng Karang Kadempel. Terus mengke nggone nusul Ndara Janaka purun boten purun kedah nyembah dhateng Semar Badranaya. Waduh nyuwun pangapunten ingkang agung Ndara. Dene Kyaine Semar kok dadak nggadahi pamundhut kados mekaten. Kula nggih boten nyono, boten nglegiwa mila. Kula ingkang dados putraning pun ingkang barep kula nyuwun gunging samudra pangasemi. Kula nyuwun kalumputan dhumateng bapak kula Semar nggih Ndara. Inggih Ndara bagus, Abimanyu kula ingkang nyuwunaken pangapunten dhateng Bapak Semar. Ndara sing gedhe pangapurane nggih Ndara dene kok Semar iki wong tuwek kok kelakuane nganeh-nganehi kaya ngono. Jan ngising-ngisinke mirang-mirangke anake kok Ndara. Ponokawan Gareng Petruk Bagong. Perkara iki ora kok mung perkarane Abimanyu dhewe. Nanging uga perkarane Ponokawan Gareng Petruk Bagong. Ingkang dipun ngesake Ndara kados pundi? Inggih kados pundi kersane panjenengan Ndara? Gareng manten dawuh. Petruk nggih wonten dawuh. Lan uga Bagong wonten dawuh Ndara Abimanyu. Saiki aku tak takon jeneng kelawan jeneng kowe kabeh. Rama Arjuna kae bendarane sapa? Inggih menika momongan kula. Niku Ndara kula. Menika kula sing momong Ndara. Yen nganti momongane mengeng kiblate mongko sapa sing luput kejaba liyane Ponokawan. Mula kang saka kuwi perkara pemanggile Kyai Lurah Semar Badranaya Rama Janaka kudu rawuh nyang Karang Kadempel. Nggone rawuh nyang Karang Kadempel kudu nyembah dramane Ki Lurah Semar Badranaya. Tak pasane karo Ponokawan kabeh piye nggone padha matur ngasane Rama Janaka. Terus piye? Bapak duwe panyuwun kaya ngono dipasrahke Ndara Abimanyu. Ndara Abimanyu nyalahke karo Ponokawan Gareng Petruk Bagong. Jarene momong kok ora iso. Lho. Nek kula jan boten wani lek kon matur ngarepe Ndara Janaka. Lek nganti kula matur, waduh gawat. Wo, lah kok doran terus wong tuwek-tuwek doran duwe tanggung jawab. Gareng rawani ngomong ngarepe Ndara Janaka kok nyembah Semar rawani. Aku rawani gong. Lek nganti ngomong tembe aku ngomong Ndara sampean kon tindak nyang Karang Kadempel golek tindak terus nyembah Bapak Semar. Ndara Janaka nesu terus akike diwalik tutuke nang bathuk tok terus mak pletek mak pecotot. Wah ora mutar aku. Aku piye gong? Lho ora wani iki sabab apa?
Semete kowe wong loro ngetutke aku. Aku tak sing ngomong karo Ndara Janaka dinten.